Olah apa meneh jene ya. Klamben. Wis depane kipas kene mawon delok nare Ibu Irana ya. Ini arep nyemor cingkon. Nomor cingkon. Nomor cingkon saiki Bu. Heeh. Tenang. Timbane sesuk Ya wis. ana acara liyane. Aku iso Saiki. iki. Delok niki nggodhok apa? Ayam wis jere iku tekan jam 10 nek jam 11 gek matengan. Terus bar kuwi kok nak ra adus wis langsung klekan nang Atus kamar. godhog banyu atus. Mengko lah mijeti. Justru ning mawon kuwi sing sedelok soalnya ning kamar mau suwi. Dicoba le sofa bed wis panggoning dapur we. Lah urung rampung urusane. Sofa bed itu kok dapur, Bu. Ora aja. Aku selak pengen Lah kulkasnya betul lek diisi, Bu. Kose. Engko sih. Urung tuku buahan. iki lho buah dadah.